Oke, siswa harus mengetahui dari kata kunci pertama, kedua, ketiga, keempat ini menguasai. Bukan menguasai semuanya kan? Iya. Hukum negara kuwi yang tak KUHP, yang saiki baru dikeker itu rasa virus. Terus hukum masyarakat yang berjalan di masyarakat wilayah itu apa? Diketahui, tidak boleh ditentang. Harus diikuti. Hukum agama yang dianut harus diikuti. Hukum adat di situ yang dipijak harus diikuti. Selama mengikuti ini, maka selamatlah manusia itu. Havya kongsi dinulu wujuding wangunan kewala, ananging sira kabeh padha nyumurupana warakang sinandi dimen pinuntun untuk dijadikan pedoman tuntunan urip ing donya kumekeng dalan hidup di dunia sampai nanti di alam akhir. Selama sing ning donya ngerti aturan. Ngerti aturan, kita ke aturan. Dan aturan ini menyangkut aspek yang lain. Oh, ke aturan pawiyatan. Oh, kono eneng pawiyatane sagotra. Aturane ngono, ya aja tolokne. Kono ndek aturan dhewe. Oh, iki permadani aturane ngono, ya aja tilokne. Iki sang pawara aturane ngene, ya ben dienggo sang pawara. Selama Anda mengikuti kasanah tadi, aturan tadi, Anda tidak akan dicatur wong, Anda juga akan diam saja begitu. Dan jangan nanding diri, ngukur diri. Tadi ya. Dia ini kono nganggo ngene diajarkan. Sampun ngantos prayoso budaya pakai tidak Sulawesi. Tidak boleh. Ya, kok paling anu kok jan? Ya lah kurang jadi di lah menawi mriki. Ora mungkin to ya. Dasaripun kanjeng. Mergo mboten terangke dasare. Jangan nuntut itu, kono aturan dhewe ora diterangke kok kowe nuntut kok kaya nang Sang Pawara teko diterangke nanti detail. Ya jangan, Anda salah. Itu berarti kemauan Anda kan? Nggih. Oh, ndak boleh. Nek sing iki tak cedhake, Bang. Ndak boleh. Itu ndak boleh. Mudeng urip. Wah, iku anggere ora mudeng kuwi terus kok metu Sang Pawara liyane no. Kemaki kabeh kae. Wah, menika lepat. Salah jenengan sugeng lho. Aduh.